Bending ungkung tengara jalewatya menekar gumurung tambur waswarane tata kuning lampang udo kanthi tambur sora tambur kong peri suling lan salumpret unjuk kapuraan aku belang kongso semangat longgen Mas Rigo dan kawan-kawan Porotan tomo magito kita Samyo Ayo Mbak Reni. Alon Mas Riku. Ya. Mas Edo. Iya. Iki Mas Edo seru wegep iki. Iya la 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 la. Hey just. Hey ya. Hey. Oh. Yo. Oh, ya. Just
rampak jogete saya angam semake jong nganti keri senggak runtut amenangi jong uci wani agawe sem-semeng ati Sayuk rukun gumregut bareng kumandang rampak jogete saya anyem semake jong nganti keri senggak runtut amenangi jong uci wani agawe tentrem ning ati sayo rukun gumregut bareng kumandang rampak jogete saya anyem semake jong nganti keri senggak runtut amenangi jong uci wani agawe tentrem ing ati Sayo sinar budaya Yo. Ya, lo. What? Yo, Op. Hey. Aduh, Rika betan apa bungkus peta iku isi apa Bapak wis teko kaget aduh Rika betan apa bungkus peta iku isi apa Cek alon-alon logel just iya
Ayo. Gebese. Just la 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 la. Ya. Just. Ya la. Tanpa mikir yo kene tansah klisian mutar-mutar watenge krasa krucukan saya kepengin wae nikmate sego pate gawang sambel kari tempe sambel campur melandingan terasi dele tumpang kulup godhong kates lembaran dipangan esuk matuk dipangan sinambi ngantuk dipangan wengi-wengi saka pate ora meriah tanpa mikir yo kene tansah klisian muntar-muntir wetenge saya glondong yen kepingin wae nikmati sego pate gawang blendrong teri tempe sambal tawar landingan terasi dele numpang kulup godhong kates lembaran dipangan esuk matuk lemangan sinambi ngantuk dipangan bengi nyoni saka pate ora meriah Ayo ayo Kang Tung ayo Kang Tung
Yo sinar budaya sinar budaya sinar budaya sinar budaya ayo monggo Kaktum Mbak Reni monggo Buati Allahumma sholli wa sallim ala Sayyidina wa maulana Muhammadin Adadama bismillah sholatan Taimatan bidawami mulkilahi Tompo hatiku limo sawarnane Moco Al-Quran angen-angen samanane Ping pindone sholat fardu lakonono Ping telune wong kang saleh kumpulono Kaping pati wateng kudu ingkang luwih Ping limane kedalu ingkang suwe Sekabeh sapa bisa nglakoni insyaallah Gusti Allah nyembadani monggo Kang Mas ayo ayo Allahumma sholli wa sallim ala Sayyidina wa maulana Muhammadin Adadama bismillah sholatan Daimata bijalane mutilahi Tonggo hatiku limo sawenane Pisane maca Quran samanane Ping pindhone salat berkulakonono Ping telune wong kang saleh kumpulono Ping papate weteng kudu wani luwih Ping limane dikir wengi ingkang suwe Sekabeh lamun bisa lakoni insyaallah Gusti Allah ngijabahi ayo sinar budaya
he o ha o he o he a o he a ha o he o ho a go jos sinar budaya he a ayo ha o he o he e ha o lo he a ha o ho a he a ha o he o ho sa ha o ha e he ho a he a ha o he o ho a he a ha o he o ho a o ha o he he a ha o he ho a ha e he a hop he o ha o he o he a ha o he o ayo yo kantung ayo awas sing prayitna ngati-ngati anakku kabeh yo go ha o he a o he a o he a o he a o ayo sinar budaya awas ayo kene pentik sirah waduh lo waduh ayo yo tumandang ngemprang wasamapta kalir sing ngalodra kridane sang raseksa lumampah magap-magap sami lumangsa nyegat-nyegat sang paketan kandhatan samulat ler kuciwat sang lumangsa mangsa paket kasulaya
Sikranayaka anyayai karya tumandang ing praja gumagot cancut taliwonto manunggal setya dempya timelesti sora iku muro samyut regut karsi estu kata kaono sanata sajuru-juru ngayahi karya Sigra nayata ngayahi karya makaryaning praja gumregut sampur cancut taliwonto manunggal setya dampya timelesti swarane gumuro samyut regut karsi estu kata kaono sanata sajuru-juru ngayahi karya
Ayo, ayo, ayo. Sepi sajroning atiku sakwise sliramu ninggal aku apa sira ora krasa aku kudu sambat karo sapa tak sunrina lan wengi muga-muga Gusti kancamu ngaget ya sokapan anggonmu bali bisa kumpul kaya duwe nguni Taun nono lindenana tanteni ing bojo ing tresna kepelang mangkabe asani mong katon katon sliramu Ojo lali pawelingku uga mana kang mas janji-janjimu aku kang setya satuhu panteni nganti saelingku ayo ayo Mbak Rani yo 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 cek alon-alon lho. yo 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 ayo iya Kene. Piye to ki? yo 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 ya
wis kejetit boyoke. Boyoke remek boyoke. ora nyono ora ngira yen to aku duwe lara tresna bendina mung kelingan yen to waro atiku tratapan ya yo kene ayo ayo hati-hatiku enggal bali no no ikut waduh wah no kene tak adane aki tibakno lempengku legane atimu iya waduh iya kakang aku bali ikut doa ayo ya